Salah. Ini kopiku garis amin nih. Penai ngapo iki mo? Nah. Mau kongkon paku citra yo wis. Tapi pak gak kepikiran aku. Ngopo yo? Sik. Masa loro tibano. Oh iya, kon padeku, kon ngopo tapi mau? Walah, wedhuse, bayu, kau wani, bakal seneni aku. Gendang rono ae, lak seneni, entuk duit, rasa tuku pulsa, piye iki? Mbak serintilku, tuh, gendang ae. Lah wedhus kok kemrowem ae gini, iki perlu dipakan ta wedhus iki. Lah kok jam. Iki kok wis awan jane tapi kok kemermek wae bahaya iki kok yen rong dipakan iki wis delok dhisik lah. Loh. Oh, alah, madai gimo ge orang dipakan kayak ngene kok wedhus kon ora kemremek lho. Ning ndi lho iki cah ijinan iki, Beh, Jan. Payah usahawan nek randang di retne lho, wedhus iki. Duh, iki pakane yo entek lek dipakani apa wedhusku? Piye to maksudnya iki? Payah kerja ora bener arek iki, Jan. Assalamualaikum, Pak Dik. Lho, iki lho bocah. Waalaikumsalam. Kok ngendi iki? Weh, lupute Pak Dik. Aku tangi kawanan. Oh, ya blon kok wedhus kemromek. Lah iki peper wedhus kaya ngono iki piye lho maksudmu iki? Bah, ya lupute Pak Dik, kuwes lah aku mambeng. Kesel ngopo? Kok kan begadang iki paling. Dolan HP mesine iki. Beh, ya piye Pak Dik? Langgat dolanan HP ya ora semel kowe. Semel wedhuse mati kowe sing tak bendi tak kon lebokne ning ada wedhus iki. Piye maksudmu? Lucu to Pak Dik, Pak Dik. Wes nganu kono gendang budal diretne wedhuse iki. Kowe gajimu tak potong malah piye kowe engko? Ya aja dipotong Pak Dik. Lah ngopo? Gajiku dipotong, ya aku iso tuku pulsa, ora iso chattingan karo yayangku. Ah, apa jadinya? Iya Pak Dik. Apa jadinya? Aku tak budal lah. Wes kan budal. Wes kae wedhuse dingon pisan. Wedhuse dingon gone lapangan kono ben wareg. Arit. Ya iki piye to? Umpan-umpan wedhus kok arit takon Pak Dik kok ngerti ning ndi karetmu. Ah, payah. Ya tak njiko neh aku. Sedang ngono gek njipuk ngono aku tak rampone ki ndang dingon, selak keluwen. Kemremek malah mati ya rugi aku. Yo Pak Dik. Nggih. Ses. Seneni goro-goro kowe iki dus. Iki tiyang dina makani panggah sakmene. Siap-siap we. Tangon nisan, karuan men warak-warak nisan kowe. Dhisik yo, tak njiko arek. Ase we. Ayo. Arep mangan ora wi? Olahanmu.
Wis. Ketemu ning ndi yo? Pakde, boleh apa Pakde? Nah, iki lho. Suket sak lapangan iki. Mosok ora warak kowe cah loro. Yuh, meneng o. Lah. Dipangan. Kuwi nyusahne aku aja nih. Tiap dino ngarit nih. Ora gede-gede. Iki ya cepai sepet sak lapangan. Lah nganti randang gede payah we. Lah wis gede korbanke. Gimana? Domblong ae pangan. Aku tak ngarit. Kowe mangan ning omah. Sing akor. Kon mangan iki. Ngarit sik. Makani kowe. Neng ndi? Kene ae. Aduh payah ya. Dino. Mangga ngene ora entuk gaji aku. Alah. Mangga entuk gaji. Piye aku arep cetan karo yayangku. Iki jane dino apa to ya? Kok cuacane kayak ngene iki lho. Yes. Andang. Apa iki? Masalah. Dompet iki. Wow. Asli tenan ora iki? KSE iki. Masya Allah. Ini duit sak lembar iki. Abang nah. Ini KTP ini barang iki. Wah, akeh men. Loh. Lah iki kayak kenal aku iki. Oh, ganteng men. Iki Gus Sulur iki. Wah, dompete Gus Sulur iki. Weh. Tapi aku sing nemu enak duite nah. 100.000 abang tapi guru selembar. Aku kelingan sing dibien-bien aku. Angger tak balekne ora tau dikeki opah. Aku dicoro iki, pecah nih ae. Kalau akeh kan aku dikeki. Aku punya. Saya tak butuh pulsa. Jangan. Ayu wonge. Sepenting tolok dhisik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dijen. Assalamualaikum. Oh, alah jinan apa nan? Gus. Ini apa? Ngeten Gus. Kalau enek perlu iki. Oh, enek perlu. Nggih. Yo saya mlebu dhisik yo. Tunggu dhisik. Ngeten Gus. Nggih. Nggih. Aku arep sita saiki. Mogi kula pas dikongkon Pak De naik. Angon wedhus. Iya. Nah, ora sengaja kula iki nemu dompet. Nah, Dompet? nggih. Nah, bahasan tak buka. Bahasan tak buka iku tak periksa. Iya. Tak delok enek fotone Guse. Lah Terus? berarti dompet niki kayak Guse. Masa? Lah nggih. Ini delok Jal. Kalau itu enggak ngono kan. Dompete Guse iki akeh. Dadi iki lek mau ilang sitok iki ora konangan. Misal diperiksa Gus. Saya tak periksane ya. Nggih.
tak ketok tau sih. Sabar ya. Terus sih. Canggih Gus. Wah, Pak aku takon tuku kok ngene ae. Oh iya bener iki tek Guse. Nah, bener toh? Heeh. Ora salah aku kok Tapi kok aneh ya Nan ya. Pripun Gus? Banding kayak lembaran sita tapi saya kok malah wakah lembarane. Loh. Aku masih ngojo Gus. Lah sengaja piye? Jadi ngeten Gus. Piye? Kula iki pernah nemu dompet nggih nggih. Heeh. Nah. Kula balekne ning wonge. Terus? Lah niku ning jerone kan yo kaya ngoten niku, enek duit sak lembaran. Tapi aku nggak dikei. Nah, terus iki mau aku nemu dompete Guse. Nggih padha isine sak lembaran. Abang neng. Tapi aku wediku kaya sing dik biyen-biyen. Engko pas dikei neh. Dadi aku ndek ide tak pecahne duite. Ya seperti lah. Jenengan. Yo dan iki yo niatmu apik. Nggih, Gus. Balekne dompet iki lho untung-untungan Gus iki. Kayak duitnya kan akeh. Ayo aku. Tapi iki apa mau sesuk-sesuk meneh. Pemikirane niate bantu iku kudu ikhlas. Nggih, Gus. Nggih. Kudu ikhlas. Nah, dadi iki rasa terima kasih Guse ning jinan ya tak wae imbalane. Ikhlas mawon lah, Gus. Iya. Ya wis nya iki tinggi tuku paket. Wah, Nya. Oke, matur suwun lho Guse ya. Wis dibalekne iki dompete. alhamdulillah. Iki Matur kena nggo suwun tuku. pokoke. Oh, nggih, Gus. Kena nggo tuku paket. Ih, saudara karo Dek Serintel iki, Mas. Aduh. Matur suwun iki, Gus. Bah, sore iki ya. Yang ini izinan kok urung balik ini ngendi? Aduh saya dopane apa ora kira-kira. Sore lho iki tapi orang balik iki piye iki? Bah, tak cek dhisik lah. Hilang bahaya iki. Mbak arake barang kuwi lho. Tak pikirne iki surup-surup bocah ora balik-balik kok di panganan ogro. Gue ayo dhisik, Sel. Yo. Pak, lagi wedhuse nang kene lah bocah ning ndi sing ngon-ngon iki? Payah iki. Piye lah ngon wedhus iki tinggal yo ngene iki lho, Pak. Urusan mbok apa-apa ki lek open-open mbok sing amanah lho Jawaku ki. Lah ngene iki lek wedhus ilang piye, Jan? Wis. Ora bener kerjane semrawut iki. Nek gore balik lah iki malah hilang wedhusku rugi aku. Alah tenanan. Wong wis gur ngono ae. Aduh, balik terus. Aduh, janis. Sangel piye kok ngene iki. Ayo, balik. Si. Chef. Chef. Balik. Olahmu. Wih. Ayo, kono. Rono loh. Itu masuk tuh. Masya Allah. Lah aku baru kelingan. Lah apa? Lah wedhusku piye ke mau? Waduh, Gus. Wedhusku tak tinggal tangon. Wis itu bae iki. Masya Allah. Wih, jangan, Gus. Assalamualaikum. Waduh, ganti beraduk Pak D kamu. Apa ya? Masalah. Wiyu. Loh. Lah wedhusku ning ndi? Waduh. Mau tak kencane kene lho iki. Lah kok renek. Waduh.
tresnani Pakde aku. Gara-gara dompet kamu iki. Weh, aku tak goleki iki ning ndi? Ya kok golek ning ndi iki wedhusku. Aduh. Wes potong gajiku karo iki. Iki kuwi iki. Hei! Kang! Hei! Oi! Hei! Tolong aku! Oh, itu. Apa? Tolong aku cak. Wedhuse Pakdeku ilang. Kok iso lho? Yo mau ki yo. Tak ngono kono. Masa tak tinggal ngale ana kepentingan. Tak boleh nek. Lah ilang. Sekali lali angon yang gue salah jalan. Oh, iki Pak Angga. Ayo tolong aku cepet. Boleh. Ayo. Ayo weh. Ini. Nemu aku. Terus ning di. Aduh, waduh. Lu sana aku tak umpan kowe lah. Oh, gaji kowe. Bisa aja aneh-aneh. Ayo aduh. Nek ora yo wonge. Tapi aku rada wedi. Tapi pangga kudu ngomong iki. Assalamualaikum. Ade. Ade. Lah iki bocahe. Ora lho, kowe kan ndi mung. Beh, Wedhusmu ndi? Kok balik dhewe, tak kon ngangon mau. lupute Pakde. Anu, Anu apa to? Ora anu ya anu gak terindah untukmu. untuk Pakde. Amit Pakde, anu Pakde. Piye? Wedhuse ilang. Ilang? Heeh. Lah kok iso ilang ki apa, Mbok? Tinggalin lunga lho, piye to iki? Yo mau ki aku ki enek keperluan saidik mau ki dadi lali tak tinggal Pakde. Saiki ilang. Wes ngerti saiki ki musim grandong. Wedhus ditinggal piye to iki? Loh. Ayah. Dhisik Pakde. Apa? Saiki grandong ki ora nganu motornya tapi malah dikuwi wedhus to. Wah, kowe iki ngeyel ae malan. Pak gantung pisan ya malan. Ojo Pakde, ampun. Lah terus saiki wedhuse piye Pakde? Kae, wedhusnya tak go balik. Wedhus tak go balik, sesuk aja dibalani neh. Masa Pakde? Oh iya, tapi Alhamdulillah. sesuk aja balani neh, kae wedhuse kae diurusi nek ngopeni sing tenan-tenan. Berarti gajiku ra sida dipotong iki. Wes nang dhisik to ngono kuwi. Lah piye Pakde? Ya bener gajimu kira tak potong, tapi saiki ganti anumu tak potong. Wah, aja to Pakde.